Nawaitu ta'alluma li izalatil jahli wa qabli ridwallahi ta'ala. Tetep bola bali dipunwangsuli niate ngaos ngalap ridhone Gusti Allah, ngilangke kebodohan tur ngalap ridhone Gusti Allah. Iki nek sampun ridho ikhlas Kanjeng Nabi rawuh wonten pengawasan iki. Sing nomor kalih Gusti Allah niku tetep hadir nyekseni prilakune kula lan jenengan sebab ikhlase penggawe bi husnin fi'lin wa khulusin niyah, sebab baguse penggawe tur ikhlase niyah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza babul af'ali. Hadza utawi kilah anggit kang bakal hadir ing dalem penggali Mbah Musonif. Mbah Musonif niku tiyang ingkang nganggit kitab Jurmiyah. Iki dipun waos Jurmiyah nggih musonife Mbah Sun Haji niki anggenipun ngarang, anggenipun nganggit kitab Jurmiyah awit awal bab dugi akhir sasampunipun rampung atau sesudah selesai niku dibuang wonten kami. Niate napa sasampunipun rampung anggenipun nganggit njur kitab niki dipun bucal wonten kali wonten muara. Kanthi nadar Gusti nek kitab niki boten manfaati kangge tiyang sanes utawa boten manfaati kangge umatipun Kanjeng Nabi, tiyang ingkang belajar ngaos kitab niki monggo kitab niki dipun jur mawon wonten banyu wonten muara. Nanging kitabe boten ajur, malah tesih utuh boten teles. Lah iki kramate kitab Jurmiyah. Nah niki boten sembarangan, ngaji Jurmiyah niku boten sembarangan, sastrane dhuwur. Bab urip, bab akhlak, bab fikih, bab ibadah segala macam wonten niki. Hadza utawi kilanggit kang bakal hadir ing dalem penggali Mbah Musonif iku babul af'ali, bab kang mertelake pira-pira sing jeneng fi'il mungguhe ulama ahli nahwu. Dadi fi'il niku wonten pinten? Fi'il niku penggawean, kata kerja. Hadza utawi kilanggit kang bakal hadir ing dalem penggali Mbah Musonif iku babul af'ali, bab kang mertelake sing jeneng pira-pira fi'il mungguhe ulama ahli nahwu. Kados pundi pandikane Mbah Musonif, kepriye oleh ngendika Mbah Musonif. Kados pundi pandikane Mbah Musonif, al-af'alu utawi sing jeneng pira-pira fi'il mungguhe ulama ahli nahwu iku salah satun ana telu. Endi rupane telu? Madin sawiji fi'il madi, wa mudhari'un lan kaping pindhone fi'il mudhari', wa amrun lan kaping telune fi'il amar. Wa zalika utawi sorae mengkono-mengkono sing jeneng fi'il madi mudhari' amar iku nahwu daraba yadribu wadrib, umpamane lafal daraba yadribu idrib. Tadi fi'il madi ini kata kerja. Kata kerja nek bicara fi'il madi niku perkawis sing sampun dipun lampahi. Pekerjaan yang sudah kita lewati itu namanya pekerjaan, dalam bahasa Arab namine fi'il madi. Nah, kula lan jenengan nglampahi obah penggawean niku wonten kalane sing sampun dipun kerjake nate dipun kerjakan, terus sedang dikerjakan atau perintah mengerjakan.
Umpamane lafal sorai lafal nahu doroba yadribu wadrib. Doroba wis mukul sapa wa Zaid wa yadribu lan lagi mukul sapa wa Zaid wadrib lan mukula sira Zaid. Lan iki contone kaya lafal doroba yadribu wadrib. Doroba tegese mukul wis ngantemi, yadribu lagi ngantemi. Kondisionale zaman akhir penggaweane kula lan jenengan mbuh sing riset utawa sing zaman riyen napa saniki napa sing perintah tiyang kathah anggenipun dadosake masalah. Niki mula contone doroba yadribu wadrib. Dadi penggaweane kula lan jenengan sakniki niku kathah bermasalah. Mula contone doroba wis mukul sapa wae. Sebab gaweane ora jelas, boten tuntas, nimbulke fitnah, nimbulke perselisihan sing akhire antem-anteman. Lan iki antem-anteman wonten pasal hukum ning mboten teman-teman ning WA-ne nopone saling menjatuhkan. Bisnis niku saling menjatuhkan. Sebab nopo lan iki fengil mati mudore amal. Contone doroba yaiku wadrib. Penggaweane niku ya sering dadekake masalah. Mpun leres sampun dipun tandhangi kanthi tata tertib aturan sing berlaku dilalah nggih juragane boten seneng. Niki nek melu tiyang usaha sendiri, buka usaha sendiri sesuai aturan kok yang dilaloh DP-ne dienggo muter-muter sing boten jelas. Akhire wayahe nyetak harusnya finishing iki boten wonten danane. Iki ruwet lah. Mula sing naminipun disiplin iku menempatkan sesuatu pada tempatnya. Mula dadi wong sing disiplin ilmu, disiplin perilaku, disiplin niat. Disiplin ilmu, disiplin penggawe utawa perilaku, disiplin niat. Niate sing estu temen. Penggaweane sing disiplin sing tenanan, sing ampun dadoske fitnah, ampun dadoske tiyang awut-awutan. Niki penggawean saniki. Usaha dhewe akeh oleh ngapusi melu tiyang boten gelem diatur. Sebab nopo mati mudore amal zaman akhir niku prilakune kula lan jenengan niku boten dipun dasari kanthi iman utawa nglakune boten wonten sithika niat nglampah wonten dalane Gusti Allah. Dadi atine kuwi ati celeng ora ana niat mlaku nang dalane Gusti Allah. Ontene iku mung ngakali kancane kepriye metu duwite. Ontene mung abus-abusan penggaweane mriko-mriki golek utangan. Nah niki prilakune urip zaman akhir. Samong-samongsa sing jeneng fengil muwe ulama ginahu mono telu wal madi mengko anapun utawi hukume fengil madi iku maful akhiri dan fata akhire apa hukume fengil madi tekan ngendi oleh dan fatah abadan yang dalam zaman salawase. Fengil madi niku menunjukkan kata kerja yang sudah terlewat. Koma zaitun, koma wis ngadeg saka zaitun zaid. Berarti fengil madi niku pekerjaan yang sudah dilakukan. Wis nandur lombok. Nah niki panene kapan? Panene kapan niku mudhore bakal panen. Nah amar niku perintah. Tanduri lomboke perintah. Dadi hukume fengil madi tekan kapan niku dipun fatah akhire ing dalem zaman salawase.
Tegese napa kula lan jenengan nek meninggalkan pekerjaan utawa meninggalkan gawean niku kedah nggadahi derajat sing mulya, lurus sesuai perintah, sesuai pesanan, sesuai dengan pesanan. Maftuhul akhiri dan fatah akhire ing dalem zaman salawase. Nek harokat fatah uripe nganggo harokat fatah, obahe nganggo harokat fatah, kala wingi dipun jelasaken yen fatah niku uripe mulya tapi tujuane lempeng. Sebab nderek aturan gelem lakoni penggawe perdulan sunat ngibadahi jungkung estu kaliyan Gusti Allah dadi wong sing mulya kados dene Fathah manggone nang dhuwur turaturu ya mulya. Fathah niku ajeng ungkang-ungkang penggaweane nandur kangkung akhire dadi wong sing agung. Lah niki mung ungkang-ungkang tok kangkung ungkang-ungkang dadi wong agung, nandur jagung nggih dadi wong sing sejone kang agung. Iki fal madhi maftuhul akhiri abadan. Mula dipikir saniki ketika kita mau melakukan pekerjaan, melakukan sesuatu harus dipikirkan akhire niku ndadosake mulya napa ndadosake masalah. Dipikir sing estu niku. Haruse kula lan jenengan damel gawean sing ampun ninggalke cacat, ampun ninggalke bekas sing boten dipun senengi kaliyan tiyang sanes. Tegese napa maftuhul akhiri kudu duweni kamulyan utawa fathah istiqomah sing apik. Sawise rampung pamusane mertelake hukume fi'il madhi mungkon nuli tumandang malih mamusane mertelake hukume fi'il amar dipun pertelake kelawan pantika wal amru tapi utawi sing jeneng hukume fi'il amar mungguhe ulama ahli nahwu iku majzumun den jazmake apa hukume fi'il amar tekan ngendi oleh den jazmake abadan ing dalem zaman salawase. Amar niku perilaku perintah. Fi'il amar niku perintah, dadi penggawe sing nuduhake makna perintah. Perintah niku kudu duweni undang-undang utawa tata tertib sing jelas, omongane sing jelas. Iki amar. Amar niku tegese perintah. Kula lan jenengan ajeng perintah tiyang niku sing jelas. Wong perintah wong nggih dipun sarati, mangane kepripun, gajiane kepripun, lan iki perintah memanusiakan manusia. Iki wal amru majzumun abadan. Dadi dipun tengeri ngangge jazm utawa sukun. Jazme niku wal amru tapi utawi hukume fi'il amar iku majzumun dan jazmake apa hukume fi'il amar nanti oleh den iku majzumun dan jazmake akhir dan jazmake apa hukume fi'il amar tekan oleh den jazmake abadan ing dalem zaman salawase. Iki hukume fi'il amar. Idrib nah niku kan disukun akhirnya dipateni niku bane idrib. Nah niku jelas. Lah niki kala wingi dipun jelasake sukun niku mateni huruf dadi jelas. Mula nek perintah niku sing jelas. Sasampunipun wani perintah nggih wani nyarati. Nah iya to idrib perintah ning ngangge kejelasan. Kaya dene fi'il amar majzumun abadan dan jazm ing dalem zaman salawase. Misal huruf ba dijazm dadi idrib jelas huruf ba. Niku napa kemawon nek dijazm dipateni huruf niku dadi jelas monine. Mula jazm fi'il amar niku dipun tengeri ngangge jazm supados napa-napane jelas. Perintah nyambut gawe nggih sing jelas, perintah anak bojo nggih sing jelas.
Nah, perintah niku anggih cara alus napa anggih kasar napa anggih jalur senyap. Nah niki wong perintah kudu saged mengendalikan sing diperintah. Lah nek perintah kok mboten saged mengendalikan, niki tegese prilakune samar, dereng komplit ilmune, dereng komplit ule menep atine. Nah niki mula wejangan dados kiai niku kudu wani tutur, wuwur tur sembur. Tutur ki omongane sing jelas, wuwur niku wani sedekah, wani ngopeni, sembur dongane sing mandi. Lan iki kata-kata saniki mboten wantun wuwur kali sembur, wontene mung ngomong utawa mituturi sing mboten nate dipun lampahi. Iki mazzumun abadan, dadi sukun perintah menep ilmune kabeh. Nah niki nek perintah dipikir yen modale cukup napa mboten. Mboten kene-kene teng pondok gadah santri, perintah santri sageleme. Niki kiyaine kula niku riyen jaman Guse sering perintah niki. Guse niku enteng tangane delo-delo perintah santri niku nate dipun dukoni. Goblok perintah santri. Iso ndongake santri mulya uripe napa dereng? Urung dereng, dereng Pak. Urung iso ndongake santri nganti mulya kuwi ora usah perintah-perintah santri. Nah iki. Berarti tata carane santri oleh diperintah kaliyan kiyaine kedah saged ndongake tanggung jawab akhirate besok nek wonten omah. Lan iki sing abot. Saniki gus-gus saniki ora guse padha kaya celeng perintah segeleme. Ora tahu tanggung jawab akhirate. Boro-boro akhirate dunyane mawon tanggung jawab tuku mboten. Lan niki aturane wong perintah kudu wani tanggung jawab dunya akhirate. Misal penggawean nggih dunyane dipun cukupi nek perintah sesuai kalian uteke, kalian ilmune, kalian pekerjaane niku adabe wong perintah. Mboten mung perintah tok dipun dongake awan bengi. Kae majuni karanganku tanduri lombok didongake wong mboten. Niku adabe mazzumun abadan. Sause rampung balusane martelake sing jeneng hukume fi'il amar kuwi ulama nahwu mongko nuli tumandang malih balusane martelake hukume sing jeneng fi'il mudhari dipun pertelake kelawan pandika wal mudhari'u tapi utawi sing jeneng fi'il mudhari iku maf'il silai makana kang ono apa huwa silai makana kang ono nang di fi awalihi ing dalem kawitane ma. Bismillahirrahmanirrahim. Al mudhari'u tapi utawi sing jeneng fi'il mudhari iku maf'il silai makana kang ono fi awalihi ing dalem kawitane ma apa sing ono ihdasawa itil arba'i salah sijine huruf-hurufan kang papat iku barekana wae. Wal mudhari'u tapi utawi sing jeneng fi'il mudhari iku maf'il silai makana kang ono iku fi awalihi tetep ing dalem kawitane ma apa sing ono ihdasawa itil arba'i salah sijine huruf-hurufan kang papat. Sifate huruf ihdasawatil arba mau yajmamuha kang ngumpulake huruf ihdasawatil arba apa pauta pengucap pira. Pangucap endi ana itu lafal ana itu. Nanti sing jeneng fi'il mudhari iku ditandai nganggo dhamir alif nun ya ta ana itu huruf ihdasawatil arba. Doroba yadribu tambahane huruf ya. Nah niku yadribu yadribani yadribuna tadribu. Nah niku tadribani yadribna tadribu. Niku fi'il mudhari.
fi'il amar idrib idriba idribu idriba idribu ngono fi'il tasrifane. Wa huwa utawi sing jeneng fi'il mudhari yadribu niku huwa lagi mukul sapa wase huwa lanang siji jenenge yadribu kuwi lagi ngantemi. Oh kae Samsul lagi ngantemi wong yadribu. Samsul karo Deni ngantemi wong berarti yadribani wong loro. Ana itu nek bareng-bareng nadribu kita. Nek dhewean adribu. Nek karo mung single dorobtu dorobta dorobtu wis mukul sapa ingsun. Fi'il mati mudhari amar. Wa huwa utawi sawise rampung bamusane martalake sing jeneng hukum sing jeneng fi'il mudhari mengkon muni tumandang malih bamusane martalake sing jeneng hukume fi'il mudhari dipun pertelake kelan pandika. Wa huwa tapi utawi sing jeneng hukume fi'il mudhari iku marfu'un den rafa'ake apa hukume fi'il mudhari tekan oleh den rafa'ake abadan ing dalem zaman saklawase lawas. Nah niki contoh yadribu pekerjaan yang sedang dikerjakan saat ini. Yadribu lagi ngantemi wong, yang suruh lagi nulungi wong. Yang suruh, yang suroni, yang suruna, tang suruh. Tang suroni yang surna tang suruh dan niku tasrifane malah ngantuk. Lah niki fi'il mudhari niku hukume dirofakkan akhire ing dalam zaman salawase. Pekerjaan perilaku yang sedang kita kerjakan saat ini niku harus menunjukkan pekerjaan yang mulia sing luhur ampun ngantos nyambet damel kok mboten wonten derajate. Tegese napa? Nyambet gawe sing sia-sia. Nyambet gawe kok mboten wonten napa-napane, mboten wonten tujuane. Iki perilaku sing sia-sia, perilaku yang sia-sia. Nah niki mudhari, fi'il mudhari pekerjaan yang sedang dilakukan atau yang sedang dikerjakan tondone marfu'un abadan diluhurake dirofakkan. Berarti harus dimuliakan, harus dipikir sing tenan sehingga pekerjaan itu membuahkan hasil yang bermanfaat. Jadi kudu bener-bener obahe awak utek pikiran ati saat ini napa sing dikerjani dadekke penggawe sing mulya. Mulya mungguhe sinten? Mungguhe makhluke Gusti Allah, ya mungguhe Gusti Allah. Walaupun pekerjaannya ketone hina, tapi pun dipikir nek niki dilakoni dadekke niki-niki manfaati kangge tiyang sanes utawa nggih keluarga cukup nggih niki lan niku dipertimbangkan sing tenan. Lajeng napa penggawene didasari kanthi ikhlas bismillahirrahmanirrahim tandang gawe muga-muga panjenengan kersake Gusti pendamelan iki manfaati kangge kula, kangge keluarga, kangge umatipun Kanjeng Nabi. Syukur dengan seneng kalih pendamelanipun kula. Niku marfu'un abadan. Sawusirako bismillahirrahmanirrahim wa huwa tabi'u sing jeneng hukume fi'il mudhari iku marfu'un dan rafa'ake apa hukume fi'il mudhari tekan diulis dan rafa'ake abadan ing dalem jaman salawase lawas qayyite hatta yadkhula qayyite fi'il mudhari oleh dan rafa'ake ing dalem jaman salawase lawas hatta yadkhula sehingga manjing alaihi atas fi'il mudhari apa nasibun ambil kang nasabake fi'il mudhari jazibun utawa ngambil kang jazmake fi'il mudhari. Nah
Iki ngambil nasab dadi tengere nasab iso fathah. Ambil nasab lan yang sur berarti mati jazimun utawa ambil kang jazmake ing fi'il mudhari. Contone wonten dadi fi'il mudhari niku rofae ing dalem zaman salawase penggaweane kudu sejo sing mulya dugi akhire pendamelan ning saderenge kepanjenengan ngambil nasab. Sadurunge panjenengan dimodali dimulyakaken. Dadi penggawean sing dimodali yo gampang. Iki dimodali berarti teko ngambil nasab. Utawa mboten dimodali modal dhewe yo teko nek ngambil jazm kudu anteng, sing mikire sing temen anteng. Samangsa hukume fi'il mudhari ki mauten rafake ing dalem zaman lawas Qaidiata kula alaihi nasibun aw jasimun wan nawasibu mengko utawi sing jeneng ngambil kang nasabake fi'il mudhari iku asratun ana 10. Iku asratun ana 10. Dadi ngambil nasab niku wonten 10. Wa hiya utawi sing jeneng ngambil kang nasabake wa hiya Panawasibu mengko utawi pira-pira ngambil kang nasabake fil mudhari iku ngasyaratun ana 10. Wa iya utawi sing jeneng 10 ngambil kang nasabake fil mudhari iku an sawijine ngambil nasab an ditung an walan lan kapindhone ngambil nasab lan wa idzan lan kaping telune ngambil nasab idzan wa kai lan kaping telune ngambil onan kaping papate ngambil nasab kai walamu kai lan ngambil nasab lam kai walamul juhud lan ngambil nasab lan juhud wa hatta lan ngambil nasab hatta wal jawab lan ngambil nasab jawab bil fa'i kelawan nganggo jawab fa wal wawi lan ngambil nasab wawu wa au lan ngambil nasab au lan jawabe ngambil nasab iki dijelasaken kata banget an nyento yadriba misal dikatokaken an yadriba niku nyento nulungi nek kowe gelem nulungi yadriba nyento mukul sapa sira sapa wasae ayyang sura nyento gelem nulungi sapa wae. Dadi nek bahasane jika kita menanam cabai nah niki tadi perilaku dipikir kok ketekan jika kita menanam cabai. Oh sing dirembuk kok jika niku mboten wonten rampunge. Oh, nah jika saya menemukan uang 1 karung, wong dirembuk kok jika aku arep gawe omah arep iki. Oh iki wong lamun. Wong sing uteke blatungan lan iki ampun ngantos jenengan kok dadi fi'il mudhari klepon ngambil nasab. Iki penyakit. Dadi an. Nah wis ya kadang dadi penyakit, kadang dadi temene. Iki bingung sing penting wis mudhari lawan nek klepon an nyento jika saya menanam cabai hasilnya akan panen atau gimana. Niki saya pertanyaan nomor wa hatta ngamil nasab hatta wal jawab lan ngamil nasab jawab bil fa'il lan jawab wal wabi lan jawab wa aw lan ngamil nasab Sawise rampung bamusane mertelake pira-pira ngambil kang nasabake fi'il mudhari mongkon ditumandang malih bamusane mertelake pira-pira ngambil kang jasmake fi'il mudhari dipun pertelake lan pandika jawazimu tawi pira tetapi utawi pira-pira ngambil kang jasmake fi'il mudhari ku samaniyata wahya utawi sing jeneng amil kang jasmake fi'il mudhari wahya utawi sing jeneng
ngambil kang jasem ing fi'il mudhari kuwi mau ana 18 wa ya utawi sing jeneng 18 pira-pira ngambil kang jasem ing fi'il mudhari iku lam sawiji ngambil jasem lan iki nek ketemu lam gurine mati ya dribu mlebon lam dadi lam ya drib aja mukul wis aja dadi sing kudu dadi perintah lan iki mau fi'il mudhari kok bimakna perintah sebab kemasukan ngambil jasem lam yangsur aja nulungi dadi perintah ya wong kon lakoni kok kakek ngomong lah dadi fi'il mudhari apike ra usah lebon ngambil jasem utawa ngambil nasab nek lebon ngambil jasem dadi perintah uripmu ki kon nglakoni kon nyambet gawe sing tenan ora usah ngomong ora usah perintah iki nek urip walama lan amil jasem lama wa alam lan amil jasem alam wa alama lan amil jasem alama walamul amri lan amil jasem lam amar walamul amri tunga ilan wa tunga ilan amil jasem lam amar tu'a wala lan amil jasem la lan lafnah tunga ilan tetap ing dalem lanah tunga wala bismillahirrahmanirrahim wa ya utawi ngamil sing jeneng 18 pira-pira amil kang jasem ing fi'il mudhari iku lam sawiji ngamil jasem lam walama lan ngamil jasem lama lama dadi semangsane lama yang suruh lama yadrib semangsane mukul wis kamilan dadi werna-werna lah wa alam lan amil jasem alam wa alam lan amil jasem alam wa alam lan amil jasem alam wa lamul amri lan amil jasem lam amar wa tunai lan amil jasem lam amar tunga wa lan amil jasem la finahyi kang tetep ing dalem wala finahyi lan amil jasem la nahyi wa tungai lan amil jasem lan nahyi tunga wa in lan amil jasem in wa malan amil jasem lawaman lan amil jasem man wa mahma lan amil jasem mahma wa idma lan amil jasem idma wa ayun lan amil jasem ayun wa mata lan amil jasem mata wa ayyan lan amil jasem ayyan wa aina lan amil jasem aina wa anna lan amil jasem anna wa haitsu malan amil jasem haitsuma wa kaifa malan amil jasem kaifa ma wa idzan lan amil jasem idzan fi syi'ri kang tetep ing dalem syair Al-khusyu nertentokake sapa ingsun ing amil jasem idzan kang tetep ing dalem syair khosyatan kelawan nertentokake temenan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina